Monggo Pak Marjono, pun rencange Pak Marjono. Sumangga ingkang sampun pikantuk keplek tandha pameksa ninggal jengkar saking sasana palenggan tumuju wonten ing sasana Bersantayub. Wakil sedelo wae wakil. Pita. Bocah kuwi. Rama rama. Nek pinter ya ora. Sakilo abot kulane karo kono abot bojone kancane. Kuwi ra MC-ne. Kuwi ra ya kancamu. Gak. Ya Mas, Mas. Ngetan bali ngolon apa sejak Pare anyar, Jo. Ya Mas. Liru sasana pare anyar to. Sekar Melati. Ono uponi atimu piye? Pare anyar ditandur ana ing latar ditutur bisa buyar. Golek mantu ra kaya sing anyar. Ya. Pare utri ditandur ning pinggir kali ditutur bisa isi. Golek mantu Ayo, Pak Polisi. Mati. Pari koko ditandur sing ora-ora ditutup berase para golek mantu sing dadi yoga. Lah kayane pira? Enggak. Pari anyar ditandur ning pinggir Ya, ya. latar ditutup ra bisa kenyar golek mantu milih sing sabar. Toto-toto mangke renggong manis to. Ditandur tengahe latar ditutup berase kenjar. Renggong manis Sekar Melati. Renggong manis, renggong manis dikeploki, ireng manis kok ngetok-ngetok, alah alah, renggong-renggong manis yo Kak. Renggong-renggong manis, renggong manis kurane Jawa. Kulino selingkuh. Sajak ireng ireng manis kagungane sapa? Aho, ya ya. Mas gendes luwes sak solahe. Puspa warna ricik-ricik. Manis Ben mumet. ketoke ngono. Puspa warna ricik-ricik. Oh. Tesih kalih Pak Misron. Tesih Sampun, Pak. Sampun. Alhamdulillah. Nggih. Setunggal puspa warna mawon. Oh nggih, Puspa siap. warnane gak trimo yo. Nggih, Puspa nggih. warna para Nggih. kadang. Siap. Nggih. Sejatine ya mung golek Satata kathahipun pametri budaya ingkang sami ngantri beksa mila dhateng Ibu Widabeksa daya manjing wonten sasana langen krida matoya malih. Jangkep pun kibaraken langen gita kastawa sengkala kijing miring. Liru sasana kastawa mangke para kakang. Nama diseblake bos kebacut dikapakake. Ana segala saka kita. Aduh aduh sayang. Bapak Anita. Ya ya kijing miring to. Tino lebeli bali mengito. Pite cilik aja dicekeli, isih cilik aja dicekeli. Sing nalar raja eman slamet. Ae ya ae yo. Ae ya ae yo. Oh. Ratus melang tutu. Ayo bu kijing miring, kijing miring, kijing miring ulon lancir kuning digawe lakon. Ayo mas kijing miring. Ya ayo. Kijing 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 miring. Kijing miring etan lancir kuning dadi rebutan. Kaya ngene rasane nangka, nangka muda asale babal kaya ngene wong nandang tresna rina wengi ra kena ditinggal. Dulu kereta sekarang bendi, kalau bendi mana rodanya. Dulu cinta sekarang benci, kalau benci apa sebabnya? Sing sing ongkal-ongkal ora ngerti gerange arit, isih cilik jo akal-akal apa ora ngerti larange duit. Wah, Mas Jayeng kamu ora iso bareng aku kowe, Mas. Nggih. Inggih menika panyuwunan beksan lajengipun momong Surabayan klingsingan beksan. Panyuwun ingkang kemareng beksa marna kijing miring momong Surabayan minggah telingsingan. Satata dhateng Ibu Wida Beksa pareng daya-daya nindakaken palenggahan sametawis nuju dhateng sasana langen krida mataya nenggih langen beksan toyung. Satata pun pratitisaken panjenengan simbah kemo minangka panitia beksa dhateng sepuh para pinisepuh ingkang rumaos nampi atur beksan. Sumangga kula dherekaken manjing wonten ing sasana langen krida mataya pun tengga Ibu Wida Beksa. Dhateng sadaya pamiyarsa ingkang dalu mirsani lewat di YouTube streaming Tiga Putra Wilujeng Dalu, wilujeng miyarsakaken, wilujeng midhangetaken sarengan keluarga ageng Sekar Melati jeneng guyung maju lancar audio sound. Ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam mimi susu. Susu susu prawan rong elek rasane kaya es degan. Apa iya? Susu susu rondo rasane rasa piruwa. Susu susu sapi rasanya enak sekali. Susu-susu wedhus rasane rada brengus. Susu-susu ledek rasane teko tuwek. Ya ayo. Aku urung tau ngicipi kok Pak Misron. Lah ya. Enten sing ngendika kaya telek ya enten kuwi saking wong pekok mah. Lek lek wau siang kula kan muni ngeten iki mangan. Monggo, monggo Pak Kimo, satata pun pratetisaken, Pak. Selak jipe sikile Nita. Rene bangsa nawala. Monggo Pak Sultan Trenggono. Sing lor iki Sultan Trenggono iki. Jreng gending Jangkep pun kibar para kadang. Renat lawan nirama. Ketok enak ngono ta. Enak lho men. Suwe. Kaya enak melune tak wathok aja. Lha karek pimpinane. Ah, dalu Mas Giri, sehat. Jos, iki petuk kanca, petuk bolo iki. Sragen letan kulon dhewe. Salah wasit nembung melu. pasar tukune bayem yen duwe pacar ka ning ati ayem. Jajal yo Mas. Jajal yo. Kijing miring Mas. Kijing miring. Ngundang anak jo. Marem-marem isine tahu. Kurang marem melu eka. Melu ka. Adolai putramu sing bagus dhewe. Adolai besok gede pinter nyambut gawe. Dolai anakku sing bagus dhewe. Dolai sok yen gedhe pinter sekolah. Ngetan bali ngulon apa sedyane kelakon teronge bunder-bunder bojone wong kok ketoke seger mung ketoke lho Kak. Sawanggaling wayange kuno sing digawe kayune jati yen to eling disambung ana aja gawe gelane ati. Timun sigarane yo dibangun rumah tanggane. Aduh lai ledek papat ayu dhewe. Aduh lai ledek papat murah regane. Surabaya aku tangi bocah yo aja mang pijeresu yen dituturi sibu supaya selamat ra. Surabayan Surabayan dedeg wae jejer pisan kok dedeg wae. Aduh Surabayan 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 dijogeti lagune lah Surabayan yo Kak. Meneng ae. Wes ah. Ya Mas ya Mas pipimu ana upane tanpa aku piye rasane. Biasa Tenane. biasa. Raten raten marem-marem isine tempe men. Kurang marem besok nanggap dhewe. Betul. Ora ya ngono ya Kak. Ah, Mas. Ya, eh. Raten ning pasar tuku bayam. Duwe pacar ning ati ayem. Aduh Surabayan Kaya men. Surabayan Surabayan dedeg kae jejer pisan kok dedeg kae. Alah alah menake menake ya Allah. Nah ngene iki lho. Kenes kenes tembok ting celane. Jare kapok kok njaluk meneng. Suwuk to. Nyuwun kawigatosanipun dhateng sepuh para pinisepuh mirunggan sumene sawetawis wira pradonga jangkep ugi nampi pasuka. Kene iki ana MC loro lho, Pak. Pak Simin, ana MC loro. Kudu ya dibagi kuwi. tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis ngumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayekti ngadoke tindak mungkar marep lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga. Wis suwe ra nyekel mik iki. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis wajine tansah dielingke wis wancine padha nindakake adan wis ngumandang wayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayek ngadoke tindak mungkar marep lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono neng donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga. Nggih. Ki tak geret penyanyine siji. Lagune Kloso apa Kasur. Nah, tak goleke nggon nang ngarep. Nah, iki goleke penyanyi nggon piye to kok cocok-cocok iki. Nggih, monggo lagune Kloso apa Kasur. Iki didakane Mas Imin nang mondokan marai. Ayo Mbak Ika apa sapa? Jare sing ngendi mau? Sing awake cilikmu lho. Nah, monggo Jayu. Jenengan pilih sing ayu napa pripun, Pak? Aku ki padha ayu ora padha. Wedok tetep ayu, lanang bagus. Ora enek lanang ayu, wedok bagus ora enek. Kabeh ayu. Nah. Kajang Sewan. Istilah mondokan sesuk ndang dibubrai. Sabar, sabar. Lah iya kan kajang sewa, mesake iki lho. Pandemen akeh pandemen. Nah, Pak MC-ne mulai. Iki sing poel Pak iki. Sing poel. Sinarengan karawitan Sekar Melati. Yo yo yo. Pilih kasur mas, apa pilih kasur? Sing kasur sing empuk cah. Padha-padha bisa kanggo turune. Yang golek sing penak. Pilih ning ngisor apa pilih ning dhuwur? Enake. Kendang matur tak enteni wangsulane. Manut kepiye penake isor dhuwur rasane padha wae alon-alon aja dibanterke aja kesusu aku njaluk sing suwe. Manut sedelo apa suwe? Sing suwe Pak Simin. Aja lali opahe ya Mas. Manut alon-alon tak cekele nang rene tak uruti. Iki lho Dik, lah kok semene gedene jempol sikilku kasleo wingi sore. Tak urute Mas nganggo lengan rente. Jempol sikilmu ben pulih dadi cilik. Sekar Melati. Hey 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 Pilih kasur apa pilih kasur? Kasur Cahayu. Padha-padha bisa kanggo turune. Pilih sing empuk aku. Pilih ning ngisor apa pilih ning dhuwur? Enake. Nang matur tak enteni wangsulane. Manut Dik, kepiye penake ngisor dhuwur rasane padha wae alon-alon aja dibanterke aja kesusu aku njaluk sing suwe. Manut sedelo apa suwe? Sing suwe ya Pak Simin. Aja lali opahe ya Mas. Manut alon-alon tak cekele kendang matut tak uruti. Iki lho Dik, lah kok semene gedene jempol sikilku kasleo wingi sore. Tak urute Mas nganggo lenga lente. Apa ora panas ae? Jempol sikilmu ben pulih dadi cilik. Tung tung. Matur suwun Pak Simin, bar diurut dadi panas cilik ya. Rek. Nggih, matur suwun nggih, Pak. Sembah nuwun Pak Kasri. Bathene MC nggih mung ngeten iki, Pak. Bathene tok. Iki demek. Jangkepun kibar Pak Pardi. Aja mbok ganggu ana bojo. Pertiwi Jombang. Jombang toh. Dari mana Beksan lajengipun jamu-jamu warudoyong becak pati nonton tayub ani-ani. Namung saderengipun pareng beksan danyang ing Gilirejo. Sapa? Mas Marjono. Eh, Jan. Iki MC pangan MC yo ngene iki. Ayo.